kesusu-susu saja ya bar kuliah terus langsung ayo enting cepet gek mangkat ngule pupuran yo pok. Iya. Lah rong duwe kok rong duwe pupur sing dienggo nganu kuwi rong duwe. Oh. Nganggo sikat keramik kae lho. Masake. Iya. Aja kuwatir. Ayo kaya wayang golek malah. Kirim nawala karo awake dhewe. Ya, malah nyuwun lagu Caping Gunung kagem sedaya pamirsa. Ya, mumpung Ibu Badingah tasih kepareng lenggah dicaos sisisan. Ya, engko ndak selak kundur mergane ya ayane pirang-pirang minangka Bradi Bupati ora mung cukup nonton wayang. Ya. Ini ya sesuk isih ngrawuhi kono, sesuk ngrawuhi kene. Ya. Sibuke ora umum mulai yo diaturake. Tur dasare iki Caping Gunung pirang-pirang sing padha nyuwun keperanan karo sindenku sing saka Banyuwangi iki, Mbak Anting Lambangsih. Ya. Ana sing kepareng nyuwun apa Caping Gunung dimodelke Madura. Ayo Ting. Nggih. Nah, kayak jumeneng. Ya kayak wis ngadeg. Nggih. Bu Badingah selak kundur. Kowe iki lah wong kebayake we lobok kaya ngono. Lah iki meng luru lho, Pakde. Lek meng apa? Luru ning klithikan. Luru nang klithikan gek le dandan ting blenong ora karo. Sugeng dalu, Bu. Nggih. Bu Badingah nggih. Heeh, Bupati Gunung Kidul. Ya kowe kudu ngati-ati suaramu ku nek apik sapa ngerti kowe ditimbali ning kabupaten dhewe tanpa nganggo wayang. Kon bengak-bengok ning alun-alun kae. Iya. Mesakake ora. Ya diaturake. Nya iki nak anu layang apa nawalane saka Bupatinya. Ditampani iki jerone ana duwite. Madura napa? Madura lumayan kok ya. Wis. Suwun nggih, Bu. Kok suwun Bu sing kei aku kok suwun. Lah sampean ya meng dikeki Bu Badingah kok. Diparingi. Diparingi maksudku. Oh iya. Deloken kae dandan rak kaya limbuk to kae. Tak matke saka kene kit mau ki pupure teng dremok ki sing iki ya ora gelem do menerke. Seneng nek anak adine do dipaeka. Iya. Ayo, Ting. Dibawani Ting. Saben semene. Wah, kaya memedi. Nek durung Iya lho, Pakde. Terus ora tak ganggu wis terus. Iya. Sayang. Sing arep sayang ro limbuk. Rapopo. Iya. Terus mon memajeng kon kerjenor kone rupane wis ora kalap. Iya. Nek suaramu menghayati. Iya, nek suaramu jan iya. Terus kembang bayi madari.
dodol pasir bareng. Pasir ana. Pasir ana bersih-bersih. Iya. Terus wiyagane muni misuwa ora? Misuwa. Tapi ditambahi sayang. Oh ya. Ya, dinot ndak nglalu. Wis mangane ora. Ya. Misuwa caping gunung sayang. Ngono. Nggih. Oh ya, nek cara kono dadak nggo sayang barang kok. Ya nggih kan sayang anake. Oh ya, anake mbokne malah wegah ndi anak. Ya siji loro telu ya. Wis ora mesra blas. Ayo ora iso wong piyaga iki biasane nang omah ora tau nyebut sayang ming Bu. Anggere mulih saka nyambut gawe ming Bu. Iya, kok kon muni sayang ngono ya wagu. Iya. Ya. Make bineka labeng. Wis suda saiki ora cincing-cincing. Iya. Demben isih, demben nang Bandung kae isih cincing-cincing anggere nyuwara lo jarike dunggahke. Ha rampung cakepane iso tekan dhuwur ya. Iya. Terus Inumenasun merese kowe iki lek dandan kesusu apa piye, Ting? Nggih. Hah? Nggih. Ah kok kene putih cengele ireng. Mosok ireng lho, Pak. Ah kok ira ngematke kok sing ngematke wong liya lho ket mau kowe digeguyu mbak-mbak iki. Sesuk meneh iki sing apik ora. Iya ya Pak Ade lah mong kesusu ya. Apa? Kesusu. Kesusu. Iya. Wong Banyuwangi namune kesusu. Iya. Ya sesuk nek sing apik ora mau munggah panggung tak matke aku arep guyu e. Kok enek sing ganjil lho Pak Ade? Apa nih? Kok Mas Solikin ra ono? Sapa? Solikin. Wis kowe rasa ngurusi wiyaga, sing ngurusi wiyaga iki aku. Solikin ora ono iki aku malah tentrem. Mergane wiyagane suda. Iya. Dadi laku bathi rada lumayan. Kok malah tok takokke. Iya, iya. Diaturke anu apa jenenge caping gunung cara Madura. Iya. Iya, monggo. Wingi mlebune nang nganu rada ketrekal-trekal. Iya. Saiki muga-muga bubrah. Heeh. Yo, diaturake. Yo. Dek jaman. Yo, radong aku cengkoke piye yo. Ki jaman.
Omahe sapa? Omahe Suwung. Heh? Omahe Suwung kan enten senggaan itu, Pak De. Oh, alah Gusti Allah. Meng perkara senggakane kok ya ditakokke. Lah iki kancane iki sibuk nabuh ora. Mosok tangane kon kan jenengan meng tek ngono tok. Ya. Baleni saka ngendi aku tak sing girong. Tek dengkulmu mlocot kowe ora. Tek aku nyambut gawe sewengi omong sewengi. Iya. Kok meng dikira tek iki trembelane. Tapi engko dikeki omahe Suwung lho. Oh iya, siap. Saiki tak maafke. Ya lho. Edanane. Ya. Dibaleni tak nek omahe Suwung ngono kok. Sing endi? Nonggono Sip ta? Mantap. Wis aku gek tak tek. Ayo nek wancine limbukan gara-gara iki aku ki mung kari dawuh tak kon nembang aku mung kari ngene iki kok anggepe kok njur tak tek. Aku mau jujur mau aku mikir tenanan kowe mung ngantuk-antuk. Iya. Ya. Syukur bisa Konco seru banget. Ngono amen dilok kira limbuk kuwi gak. Sayange ra ono. Sayang. Ya, sayange Keri. Ya. Ayo semangat nih. Nah. Ya, engko suwuke anggere ora pas ajar. Ya, jogetan suwuk ange lali ngono lho. Ya, mangga. Syukur bisa
Nggih tenan. Pas ya. Pas ayo. Klambine sing ora pas. Iya. Kaya klambine yo kedodoran kaya matur nuwun karo Bu Badingan. Matur nuwun Bu Badingan. Nggih. Kali Bapak Kepala Dinas. Oh iya ya. Nenggone Pak Seno ora matur nuwun aku. Ngapa? Emoh. Kleru terus kok ket mau. Dilapi iki lho. Pupurmu kekandelen iki. Ora mek aku sih Pak Seno. Kayak gitu toh, di ngisi-ngisi. Apa to Pak Deno? Iki di streaming. Ora ketok Sing aku. sing nonton streaming karo sing ning lapangan iki luwih akeh sing nonton streaming mongko sak dunia. Wis hampir 8.000 streaming channel Dalang Seno, channel PBKS wis meh 4.000 berarti 11.000 wong sak dunia sing nonton. Ku nek ditonton iki lho. Iki lho. Ora nek apa to, Mbak? Iki lho, kuwi di ngilo-ngilo. Ngeyel kandhane. Yo nek ana Belang ngono kok. Maceng-ngesan. Iya. Kesusu-susu sajake. Ya bar kuliah terus langsung ayo enting cepet gek mangkat ngoleh pupuran yo pok. Iya. Lah rong duwe kok rong duwe pupur sing dienggo nganu kuwi rong duwe. Oh. Nganggo sikat keramik kae lho. Mesake. Iya. Aja kuwatir. Ayo kaya wayang golek malah. Heeh.